Yo, iki lho. Apa iki? Wis tampane. Iki es karo rokok, tolong kena bojom ya yo. Lah apa? Bojoku rek mau tukono es karo rokok iki. Yo pengen nekokno bojomu ae. Iki rokok kesukaane bojomu. Iki yo es rasa melon kesukaane bojom. Lah kowe kok ngerti kesukaane bojoku? Saka ngendi ayo? Ada deh. Mah, aku cek kuat nukokno rokok karo es bojoku dhewe. Kono kena bojone wong kono. Lah aku pengen nekokno bojomu yo. Wong kok nekat men. Pak. Pak. Lihat kene. Apa re, Bu? Aku tak takok. Tetangga baru kok iso ngerti rokok karo es kesukaanmu, piye ceritane? Oh, alah. Ngene lho, Bu, ceritane. Dik Tika kan pas balik ke pasar. Lah montore mogok, terus tak tulungi, Bu. Kon ngetero nang bengkel. Lah bar kuwi. Stop. Alasan tok cerita lama kuwi, wis basi. Paling lho karanganmu dhewe. Aku gak percaya. Apa apa kowe? Loh. Wong kok nekate koyo ngono? Lah apa to, Bu? Wong iki lho, ape ngeteri rokok karo es sampean. Ngono kok ape dititipno aku? Ngono kok ora mbok tampani to, Bu? Kan apik. Kan wis sedekah to, Bu? Sedekah. Modus kuwi kek. Ora usah berprasangka buruk karo wong liya, Bu. Ya jelas aku berprasangka buruk to, Pak. Wong ngono kuwi harus dikei pelajaran. Gelut nek perlu. Ojo, Bu. Kalah wengko. Wonge kalau gede dhuwur. Kalah. Aku ki lho, Pak, gunung jugruk tak jak ngopi. Segoro geni tak nggo nglangi. Apa meneh mung tangga anyar kuwi. Tetep tak ladeni. Wes, ayo, Pak. Mbak, aku tak takok. Apa na yo? Kowe kok ngerti es karo rokok kesukaane bojoku? Saka ngendi? Jawab sing tenanan. Ngene lho yo. Aku diingin ke pasar. Montorku mogok. Ketemu bojom ning dalan. Terus tak kon ngeterno ning bengkel. Nah, bener to, Bu? Apa sing tak omongno? Lah, bariku terus aku bali, diterno bojomu. Lah terus tak mampir di sana yo. Loh. Lah, bariku terus aku ono rokok karo es. Makane aku ngerti kesukaane bojomu. Mamit barang ngono kok. Ngono mau kok gak omong. Kena mau aku cerita orang tutuk wis mbok stop nok, Bu. Sampean barang lho, Mbak. Kok ya wani-wani men ku lho, ngampirno bojone wong. Kan ya apik to yo, padha ae silaturahmi. Kowe iki pancen angel lho, Mbak, nek dikandani. Wong kaya kowe perlu dikei pelajaran. Terus karepmu piye? Pani wae mbak aku. Apa mu sing tak wedeni, hah? Kenapa nyerang-nyerang aku yo?